Rupane si kakang keder nyawange ditakoni meneng bae. Anak apa, Dok? Kita kepengen kaya batur, Kang. Ya wis ayo maju yuk sayang yuk. Aja di kameran bae. Kakangnya bingung. Ya kita kepengen kaya batur, Kang. Sarwini kakang ngerasa keder lan ngerasa tanda tanya karo seneng ditakoni kakang meneng bae pengen ini kameran bae urung bae apa sing dimaksud Maksudnya kita makan kita kepengen kaya tangga batur pengen duwe gelang pengen duwe kalung apa pengen duwe gelang pengen duwe kalung kaya tangga batur Kang pengen duwe gelang iya Kang coba madep nenek nok wong ayu kita kepengen kaya batur pengen kaya batur pengen kaya Rabine Kangkus iya nyandang gelang nyandang kalung iya Kang ya Allah ya Gusti sini jalukun Pamandaryana berarti senoko orang awas diri kanggo mangan bae sedina-dinane kang elan no tapi kita pengen kaya tangga batur kakang ora ina usaha manok jungkel malik tapi nasib durung berpihak jungkel malik hari masalah kunclak mak wis nggal dina wis kewajiban tadi senoke penyandang kalung iya Kang kayak Rabine Kangkus iya kurang ajar banget si Rabino aja ditangekaken bisa rowokaken nok ari Rabine Kangkus mah angkasa wae nok ai si kakang adalah kenapa mangan bae sedina-dinane dadak anjrak icrik sir sing jadi wong wadon kepengenane dijalukan mesti ngake kita pengen kaya batur iya pengen kaya batur pengen duh ngarep utang-utang ning sapa wong wadon bakal diumbange bisane nangis ampun Kang ampun bisa dikegrewekan bae isi ning tangga pada deleng-delengan mata pirang-pirang nok wayang temen si kakang ora bisa nyumponi duh aduh arep tulung kakang kayak gini dia lamun budak gundul mungkin ke budak paman dhuwure bau mungkin nyusul dhuwure andas tenagane wong wadon mungkin nyusul tenagane wong lanang isun sadar wong wadon lamun diuripi pasti urip lamun dipateni pasti mati tapi sing tadi wong wadon iki langka trimane menes delengaken sir rumah tangga kayak kono wah la ilaha illallah wong tuane ora terima wong tuane ora terima wong tuane ora terima digabak anak dia digabak mana sing ado rumah tangga wis petaunan oli apa madraga aduh oli pelukan seglin beli kakak wis mana kurang ajar ya seenaknya baik kebudi anaknya umum iya atur beli menusa Kang iya ngerasa isun kayak manusia rowokaken ya ya bapak kamas apa kacung anaknya
lawan wong tua. Kudu be isun mantu durhaka, tapi isun pen bela diri. Kurang ajar si Raya. Lamun sira bener-bener kayak kolor, bakalan tepaten. Wadah mati. Lagi bilang. Wah. Waduh. Wah, tua. Kalesan bertua wis tua. Tepaten di sira. Oh. Waduh, mertuane. Mama duduk be isun ngelawan ya. Buat kita di garisan daktire isun karo sampean. Buat isun sampean orang terima ya. Ayo nah.
keluyuran balik esuk babajinda cangkeme mampu inungan mama parel sing ditembangi alasane diajak batur melekan pegat bisa babajinda sampai wis entok lebene bapak jinda paling enak kulan rima bokatan uis kudu balik mangani agar kaya sing dingin bapak jinda tetep baik gawe iksaning batin bapak jinda hati sedih pengen isi bunuh diri bapak jinda riben keturunan kawis tinggal kari ora tahan nyanggani penderitaan mama pare dalam sampean selalu ugal-ugalan coba kang mangaringi dungungi mama pare lan ugal-ugalane bapak jinda ingat ning keturunan anak wis gede-gede pegat balik sampai wis entok lebene kang cimeng kula nrima pokatan uis kudune balen mangani mama parel agar kaya sing dingin kang iki sing salib balap tetep baik